Hei, cah-cah kudus, piye kabarmu saiki? Mugo tetep apik lan sehat kabeh yo. Ngerti tah ora? Saiki ono virus corona. Indonesia wis kena virus iki. Sing paling anyar, kudus yo padha wae wis ono sing kena. Akibate iso dingeti. Dalanan dadi sepi, wong dodolan wis ana sing prei. Coba rasakno, kahanane wis rodok beda. Sekolah-sekolah wis dodi preni. Wong kerja wis mulai dibatesi. Kudus, kutha kretek, kutoku. Wingi ijeh tentrem ayem. Saiki wargane waspodo. Nanging ojo wedi, ojo geter. Sing penting protokol kesehatan mbok lakoni. Contone sepisan, ojo seneng gawe kumpulan ndadekno keramaian. Sing nomor loro, nek ngomong karo wong liya ojo cedak-cedak. Jarake minimal 1 meter. Sing nomor telu, ojo bosen wiji tangan nganggo sabun nek banyu mili. Sing nomor 4, gowo masker ojo sampe kelalen nek meh lungo nek diai. Dulur kabeh sing neng perantauan, sementara waktu ojo mulih dhisik. Iki kabeh nggo njogo ben virus corona ora gampang nyebar. Ora berarti sing mulih saka jaba kutha gawa penyakit. Nanging iki kabeh nggo ngantisipasi nek memang kepeksa mulih, pemerintah Kabupaten Kudus wis nyiapno panggonan kanggo karantina. Iki aja diartekke macem-macem, tapi kanggo ngantisipasi. Kabeh iki pancen abot tenan, tapi aku percaya awake dhewe iso memahami kahanan iki. Nek pageblug iki bar, kabeh bakal ketemu. Percaya wae, aku bakal tetep mesem ngenteni kowe. Ayo mlaku bareng nyaga virus corona. Sedulur-dulurku warga Kudus iku kuat. Jadi aku yakin kene iso menang.